Le, nek dolanan ojo milih-milih kanca. Nggih, Mak. Menawa sampeyan nate krungu wejangan, aja milih-milih kanca. Ki ra salah ning ana syarat lan ketentuane. Syaratnya yaiku sampeyan kudu wis kuat. Contone, anake wong sugih, anake kiai, utawa wis duwe cekelan prinsip sing kuat. Sampeyan sing menehi pengaruh, dudu sing dipengaruhi. Lah yen kanggo wong umum banjur piye? Nek kanggo wong umum kaya aku, ya mesine kudu pinter-pinter milih kanca. Mergo nasibku 5 tahun mengarep kuwi salah sijine ya gumantung saka buku apa sing tak waca, saka channel apa sing tak tonton, lan saka kanca model piye sing tak pilih dadi bolo akrabku. Dadi milih kanca kuwi penting. Ing pitutur Jawa uga ana istilah aja kumpul kebo gupak, mengko mundak melu kecipratan. Dadi aja nganti aku sing isih bodho iki mung konconan karo wong bodho, wis keset konconan karo wong keset, ya ora maju-maju. Lan para wali uga meling wong kang soleh kumpulono. Saya tuwa, aku dhewe uga matesi kekancan. Koncoku ora akeh. Sing sering mara ning omah utawa tak jak metu ngopi paling ya iso diitung driji. Ya mergo aku ora pengen kondisiku sing durung patek kuat iki oleh pengaruh sing elek saka kanca sing ora tepak. Mula iki uga alasan kenapa aku ora kepencut mlebu ning politik. Paling ora saiki durung kepencut. Ya mergo aku sadar nek aku iki sih rung kuat. Kaya jarine Pak Mahfud MD, malaikat wae nek mlebu ning sistem politik sing isih salah. Kaya saiki iso-iso malah dadi setan. Mula wedharan iki tak awiti saka sing cilik dhisik, yaiku soal kekancan. Awake dhewe kudu pinter milih endi sing kudu dadi kanca lan endi sing ora. Esok dele sore tempe. Esok dele sore tempe kuwi istilah Jawa kanggo ngarani wong sing mencela-mencele. Esok ngomonge ya arep nglakoni iki, ning sorene tibake nglakoni babagan liya. Kanca ngene iki ancen ora jelas, unik, arahe ra iso dibedhek lan kadang ya gawe mangkel dhewe. Apa meneh umpamane yen gegandengan karo duit lan janji. Yen sifat inkonsisten kuwi mau soal uripe dekne dhewe, jane ya ora ana masalah. Ya misal wingi ndekne iki pengen dadi dokter, lah saiki banjur pengen dadi pilot. Kuwi ya ora masalah, urusane ndekne dhewe. Ning nek iki wis mlebu ning ranah sesrawungan, misale janjian, ya iki wis menehi dampak ning uripe awake dhewe. Sampeyan kudu ngindari kekancan karo wong sing senengane telatan. Ana sawetara alasan kenapa sampeyan kudu ngindari wong sing telatan. Kaping 1 ya iku iso nular ning sampeyan, kaping pindho ya sampeyan bakal mangkel dhewe. Energi entek nggo mikir ndekne. Dadi nek mamane telat pisan pindho menawa iki iso dimaklumi. Nanging nek sering bolak-balik ya kemungkinan paling gedhe ancene cah kuwi ora disiplin. Utawa ya mergo sampean iku ancene ora penting. Sampean dudu wong sing dadi prioritase dekne. Apa meneh nek wis janjian tibake malah ra teka lan ora ngabari. Mangane nganti digaekno lagu karo edane. Dadi sampean kudu wani nyortir model kanca sing kaya ngene iki. Mergo yen soal wektu wae dheweke urung iso bener, lah banjur piye carane ndekne iso nindakake perkara sing luwih gedhe. Yen diakrabi sikap iki iso nular ning awake dhewe. Ciri-ciri wong sing iso diwenehi amanah utawa kapercayan yaiku wong-wong sing iso ngajeni wektu. Dudu wong-wong sing telatan lan duweni sifat esok dele sore tempe. Ing ilmu psikologi sing ana ing laporan kepribadian sing tak susun, sifat iki iso mecungul ning awake dhewe yen awake dhewe duwe skor ceng sing dhuwur lan dibarengi endurance sarta order sing rendah. Kakean sambat. Sambat kuwi lumrah, ning nek kakean sambat kuwi ra lumrah. Umpamane pas numpak mobil asine mati, njur awake dhewe ngomong sepisan, "Panas ya?" Kuwi lumrah. Ning nek ngomonge kok ngene, Iki panas banget yo, ora betah tenan aku. lan dibaleni ping 100, jelas kuwi ora lumrah. Kuwi ora ngowahi kahanan ning malah nambahi emosi. Kabeh ukara kuwi yen ditambahi tembung banget ing ngarep lan ing mburi, kuwi iso ndadekake awake dhewe dadi wong sing seneng sambat, memperparah keadaan. Ya kuwi salah siji ciri-cirine. Ciri liyane wong sing seneng sambat kuwi biasane ndekne iki iso nemu sawijining kesalahan saka kabeh kebecikan. Tinimbang nemu kebecikan saka kesalahan sing ana. Contone, umpamane lagi bareng-bareng mangan ning warung. Sing liyane komentar enak kabeh,
Nanging biasane ndekne tetep wae ana sing kurang, mbuh kuwi kurang asin, kurang legi lan liya-liyane. Padahal umpamane ora diomongno kuwi ora masalah. Kurange swidik wae tapi kuwi nutup rasa enak sing liyane. Banjur umpamane panganane wis ora iso diclathu, biasane njur nyacat liyane kayata panggonane, servise, regane utawa liyane. Wong kaya ngene iki cocoke kerja ning bagian audit. Lah nek ning urip kekancan mestine ya bakal repot yen kabeh diaudit dening dheweke. Apa meneh janjano kuwi dudu masalah kene, ning masalah ndekne dhewe. Wong kaya ngene iki nalika diwenehi solusi, kadang ya mesti wae ana alasane. Dene minangka kanca awake dhewe kan kadang uga duwe masalah dhewe. Ora kabeh iki soal ndekne. Lan nampung curhatan lan menehi solusi kuwi uga butuh tenaga lan pikiran. Mula aku uga matesi marang subscriberku sing pengen dolan ning omahku. Aku luwih seneng mulang lewat video tinimbang konsultasi jenan. Ya mergo aku dudu guru spiritual. Aku iki mung wong biasa sing pengen ngajarake kebecikan. Umpamane arep ana sing curhat, paling yo tak watesi lewat email utawa WA. Lan sing oleh nomor WA aku ya mung sing melu tes kepribadian. Sing linge biasane tak deleh ning komentar. Iki dudu kok aku jual mahal, ora. Ning mergo ya kuwi mau, nampung sambate wong utawa kanca kuwi mbutuhake tenaga lan pikiran. Aku kudu nyawisno adah yaiku awakku dhewe kanggo nampung energi negatif saka sampeyan sing kudu tak olah lan tak balekno dadi energi positif. Konsekuensine wadah kuwi kudu tak netralno maneh sawise konsultasi ben kuwi ora kegawa ning uripku. Lah kekancan ya ngono. Lah nek angger mara mung nek ana masalah tok, mesine uga aku ora iso sering-sering ngancani mergo awakku dhewe ya kadang durung kuat munggah mudhun lan duwe masalah dhewe. Mula nek pas apik ya tak ewangi, nek pas aku lagi mudhun ya mending aku nyingkrih. Wong sing sering sambat iki ing Edward Personal Preference Schedule digolongake wong sing duwe dorongan syukuren sing dhuwur, basement ndek lan interceptione uga ndek. Tumbak cucukan. Iki menawa sampean ya tau ngalami. Critane ngene, sampean duwe kanca jenenge A. Si A kuwi duwe masalah karo B. Meh mendina si A kuwi telepon WA utawa ngomong langsung soal prilakune B sing dianggep ora adil marang si A. Minangka kanca mesti wae ya aku menehi solusi ben si A iki iso rukun maneh karo si B. Menehi evaluasi, ndi wae sing dadi kesalahane si B lan ndi wae sing dadi kesalahane si A. Lan piye anggone ndandani kesalahan-kesalahan kuwi. Sawise sawetara wektu si A alhamdulillah pungkasane iso rukun maneh karo si B. Lan sakwise rukun, gentenan si A iki wadul karo si B yen biyen aku ngomong iko lan iki babakan dheweke. Pungkasane si B dadi gedeng karo aku. Nah, sifate si A sing seneng adul-adul iki ing istilah Jawa diarani tumbak cucukan. Njalin kekancan karo wong sing duweni sifat iki jelas ora ana untunge. Nguras energi lan iso ndadekake prioritas uripe awake dhewe mung kanggo ngatasi masalah-masalah sing digawe ndekne. Wong kaya ngene iki kudu disingkirake saka circle awake dhewe. Bibit sifat tumbak cucukan iki diawiti saka dorongan saka jero wong kuwi yaiku succorance, dominance, exhibition lan aggression sing dhuwur. Dibarengi karo abasement lan interception sing ndek. Di abasement kuwi keprigelan kanggo ngakoni salah lan interception kuwi kanggo maknani kedadean. Wani silit wedi rai. Wani silit wedi rai yaiku sifat wong sing wanine ngomong ning mburi, ning nek pas ketemu ora wani ngomong langsung. Iki biasane uga gabungan saka sifat-sifat sadurunge yaiku tumbak cucukan lan nampi turah. Sak paket. Tak kandhani. Mas Arif iku jebule wis terpengaruh pikiran barat. Dekne iki sering nganggo contoh kutipan wong barat. Kok apa iku mau abasement, aggression, dominan, apa ora jelas. Ya nek miturutku ora. Justru kuwi bukti nek wong Jawa kuwi ya kudu duwe pikiran sing amba ora cupet. Halah ya ora. Jawa ya Jawa. Wonten apa, Mas? Mboten, Mas. Niki mau badhe golek warung sing menune masakan Jawa. Yen ing jaman saiki sifat wani silit wedi rai kuwi meh padha karo rata-rata sifate netizen. Komentar ya celatu ngiwonengen lan celekit ning nalika ketemu utawa dicekel polisi banjur mlempem. Wong sing kaya ngene iki tak titeni cacahe lumayan akeh. Biasane sing komentar-komentar ra jelas kuwi nek tak telusuri sumbere saka akun-akun sing ora ana identitase. Nah, sifat sing kaya ngene iki ora apik nek didadekno kanca, umpamane ning panguripan sing nyata.
Apa meneh nek cacahe akeh. Salah-salah awake dhewe bakal melu keprovokasi. Lan nalika awake dhewe nggawe kesalahan mergo provokasi kuwi, titeni wae wong-wong kuwi bakal ngilang lan ora bakal wani mbelani sampean. Nah, ing psikologi wong kaya ngene iki biasane duwe skor exhibition dhuwur lan abasement sing rendah. Lambe turah. Yen sampean lagi ngopi utawa arisan utawa arep nulis status Facebook, biasane apa sing sampean rembug lan sampean tulis? Yen sampean luwih seneng ngrasani wong liya, mula sampean kalebu golongan wong sing duwe pikiran cilik. Yen sampean akeh ngomongno kedadean utawa acara, sampean kagolong wong sing duwe pikiran sedengan. Lan yen sampean luwih akeh ngomongno ide lan konsep, mula sampean kagolong wong sing duwe pikiran dhuwur. Small minds discuss people. Average minds discuss events, great minds discuss ideas. Contone ngene. Nalika ndelok kasus anake pejabat sing jotosi anake wong nganti koma lan banjur bapake saiki dicekel polisi, dicekel KPK. Nah, ning uteke awake dhewe mesti bakal mikir, sapa kuwi, ana apa lan piye kudune solusine. Uteke mikir kaya ngono, ning sing kemeton ning obrolan iki iso beda-beda lan iki sing bedakno awake dhewe kagolong wong sing cilik sedengan utawa dhuwur. Wong cilik bakal luwih seneng lan seneng bahas pejabat kuwi jenenge sapa, agamane apa, prilakune piye, bojone sapa, main ndi lan sak panunggalane. Dene wong sedengan bakal sering bahas iki janjane ana apa, kedadeane piye. Lan wong sing pikirane dhuwur luwih seneng bahas kenapa kok iso kedadean, polane piye, apa iki kira-kira dilakoni kabeh pejabat lan kudune solusine piye ben ora bolak-balik kedadean maneh. Aku sing bedake. Wong sing duweni sifat lambe turah iki biasane seneng ngomong soal wonge, dudu kedadeane utawa solusine. Ing kasus apa wae, mula levele ijo ana ning level cendhek. Yen sampean ketemu wong sing mengkene, sing diomongno ya mung soal sapa lan soal critakno wong liya. Cah kuwi jebule utange akeh lho Mbak Yu. Hati-hati mengko ndak sampeyan diutangi. Wong sing duwe sifat lambe turah iki uga biasane lebay. Seneng drama-drama lan gosip. Lah nek pas karo sampean dhek ngomongke liyane, iso wae pas karo sing liyane ndekne ngomongke sampean, kan repot. Pungkasane yen sering-sering serawung utawa ndek kanca sing kaya ngene cacahe akeh, ya awake dhewe bakal melu terpengaruh bahas apa sing dheweke bahas utawa dadi korbane ndekne. Lan tanpa sadar awake dhewe wis kanthi sukarela ngedonake level awake dhewe dadi wong sing duwe pikiran cupet. Ing laporan kepribadian sing tak gawe kanggo ngevaluasi awake dhewe, sifat ngene iki mlebu ing sifat exhibition, sukurens lan dominan. Yen iki skore dhuwur mula awake dhewe kudu ngati-ati. Iki iso dadi bibit lambe turah yen dibarengi karo skor abasement lan interception sing ndek. Mban cindhe mban siladan. Mban cindhe mban siladan kuwi pilih kasih, ora adil lan seneng bolo-bolonan. Nek bolone deloni, nek ora bolone dimusuhi. Kondisi kaya ngene iki tak konangi dhewe. Awit saka sekolah nganti kerja, nganti aku ndelok berita ning DPR ya padha tibake. Nek bolone dieloni, nek ora bolone dimusuhi. Nalika sekolah dhisik menawa awake dhewe sering meruhi cah iki bolone cah iku lan cah iko bolone cah iki. Nalika ana konflik sithik, biasane sing dieloni ya sing balane dhewe. Nek ning level negara biasane nek sing korupsi bolone dhewe dimbarke wae, tapi nek sing korupsi musuhe ya disikat. Aku dhewe luwih seneng independen. Resikone ya anjen dadi ora duwe bola. Ning kuwi ya gumantung carane awake dhewe nggawa awak lan carane awake dhewe menehi reaksi ing atase kedadean. Iki penting. Wong sing mban cindhe mban siladan kuwi biasane duwe rasa deference sing dhuwur, yaiku rasa kanggo ngurmati wong liya sing dhuwur. Ning keprigelan maknani kedadeane ndek, interceptione ndek. Cengkiling kuwi seneng mara tangan. Nalika sekolah mbiyen menawa sampean duwe kanca sing nek guyonan sithik-sithik ngeplak ndas utawa njotos lengen. Ketoke iki lumrah, ning nek dibulan baleni iki minangka perilaku sing ora becik lan ngrugekake marang kancane. Awitane mung njotos alon, pungkasane iso dadi njotos banter tenanan. Lah yen diterusake, awake dhewe bakal ana ing posisi sing lemah. Mergo kanthi psikologi dheweke wis mbaleni kuwi ping bolak-balik saengga dadi pakulinan sing wis dianggep lumrah. Kanca kaya ngene iki jelas luwih akeh menehi dampak sing elek marang awake dhewe tinimbang dampak sing apik.
Yen umpamane dudu awake dhewe sing dadi korbane, iso wae sabanjure awake dhewe sing dadi pelakune. Mergo wis nganggep kuwi perilaku sing lumrah. Mula ya luwih apik disingkiri wae. Perilaku iki iso metu ning sipate awake dhewe yen awake dhewe duweni sifat dominan lan aggression sing dhuwur. Sarta dibarengi karo abasement sing endhek, ditambah karo pakulinan sing diconto liwat kekancan saka wong tuwa lan saka film. Cegokan aten. Cegok aten kuwi wong sing senengane mutungan lan banjur dendam, gampang kecenthok lan suwi marine. Kene salah ngomong sithik wae terus banjur kono tersinggung. Lan nek wis tersinggung, ngeneng wong nganti pirang-pirang sasi. Wong kaya ngene iki biasane seneng gawe drama-drama ora jelas. Sing intine ndekne iki jane butuh diwikateni, butuh dideleng, butuh disakeni. Ning carane sing salah. Duwe kanca kaya ngene iki ora ana enake. Lan ngentekno tenaga. Kene ra iso los anggone guyon mergo wedi salah. Ya njaga perasaan kanca kuwi ancen penting, ning ya ora kebangeten. Wong awake dhewe kan uga perlu dijaga perasaane. Ora mung soal dekne tok. Wong sing cegokan aten duweni watek pengen dikasihani utawa diwigateni, ing ngendi sifat iki kagolong sukorens lan keprigelan maknai kedadeane rendah, intrasepsine rendah. Menang-menangan. Sifat menang-menangan iki iso mecungul mergo awake dhewe duweni rasa sing luwih unggul timbang wong liya. Rasa luwih unggul iki iso metu mergo luwih pinter, awake luwih gedhe, luwih duwe kuwasa, luwih sugih utawa luwih tuwa. Bocah wingi sore ngertine apa. Kanca kaya ngene iki biasane ndekne ngrasa sing paling bener lan seneng ngatur. Contone nalika arep lunga, biasane ndekne sing ngatur. Lah nek umpamane dibarengi karo adil jano ya ora apa-apa. Berarti ndekne duwe bakat mimpin. Ning wong sing menang-menangan biasane ora mikirno wong liya. Pertimbangane ya soal awake dhewe, soal ndekne dhewe. Ora urus kancane mengko bakalan seneng apa ora, sing penting dheweke seneng. Pokoke wong liya kuwi kaya ora duwe hak kanggo ngomong. Umpamane wong wedok biasane senengane ngritik ra jelas. Kancane klambine ra bener sithik, dilokno banter ning ngarepe wong akeh. Yen sampean duwe kanca kaya ngene iki, ya ati-ati, energine sampean iso entek disedot dheweke. Kekancan kuwi ora kudu mesti sampean kudu nuruti apa kabeh omongane dekne. Nek sing kedadean kaya ngono berarti dudu kekancan, ning anak buah karo bos. Wong sing duwe sifat ngene iki biasane duwe dorongan dominan sing dhuwur dibarengi karo exhibition, otonomi lan achievement sing uga dhuwur. Luwih parah nek agresione uga dhuwur. Wis ditulung mentung. Wis ditulung malah mentung iki jatine tumindak dudu sifat. Dadi iki tak lebokno ning bonus. Tak aturake kanggo tulodo ben luwih cetha. Sifat asli sing ndasarake tumindak iki yaiku sifat hasud ditambahi moral lan intelektual sing biasane uga asor. Mula iki kompleks. Iki level toksik sing paling dhuwur ing kekancan. Wong kaya ngene iki seneng nek ndelok wong liya susah lan susah nek ndelok wong liya seneng. Contone mamane ndekne bakulan lan dagangane beras. Njur ana kancane sing dodolan iwak lan laris, dheweke bakalan musuhi lan ora seneng senajan dagangane beda lan kuwi ora nyaingi ndekne. Iki wis watek. Yen sampean duwe kanca kaya ngene ya mending ndang ditinggal wae. Jelas wong ngene iki angel berubah. Lah tapi wong kan iso berubah. Ya iso, nanging kuwi dudu tanggung jawab sampean. Nah aku biasane wong kaya ngene iki wis tak coret saka daftar sesrawungan. Wonge tak ngapura lan tak sakeni ning prilakune tetep ora iso tak benerno. Lan pengalaman iki tak nggo modal ing tembe mburi ben aku ora keblondrok maneh. Iku mau 10 sipate wong sing kudu awake dhewe endoni nalika milih kanca. Dudu kanggo ngrasani utawa ngarani wong ning luwih kanggo kaca benggala ben awake dhewe uga ora nglakoni sifat sing kaya mengkono. Aja-aja sing tak sebutake iki mau tibake ana ning awake dhewe. Lah kan repot, jebule awake dhewe sing toksik. Mula iki uga penting kanggo mangerteni awake dhewe. Yen sampean pengen luwih ngerti detaile soal sipate sampean dhewe, kaluwihan, potensi lan kekurangane, sampean iso melu tes kepribadian sing linke wis tak doleh ning komentar. Ning iki ora gratis. Mergo aku kudu nyisihake pikiran lan wektuku kanggo menehi kasil lan evaluasine. Mugi-mugi manfaat. Matur nuwun gelem nyemak nganti pungkasan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.